Kajeng derek nembang. Ora, iya. Arep beser. Ambek payu wi. Wiwitane Wiwitane mbok nyedak rene lho Mas digandrung kok ya adoh men to. Wong jenenge sesideman iku ya keaduan sik engko terus lagi krungu suarane nyedak-nyedak nyaket. Oh ngono. oh. Anderek sang beke. Waduh, badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng buak batang, Pak. Dikira batang lho. Ya rondok di Batang wedhus niku wae. Oh. Alah ning kene kok wedhus kok ngantek dadi batang. Lah piye? Asu wae disate kok. Lambemu. Lambemu lho. Cara kono ki ana. Oh, cara kono, nggonmu. Aku wis tapi saiki aku wis ora nate. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, wis tobat berarti. Ya wis alhamdulillah ora mangan sate asu. Lah, sate apa, Mas? Wedhus. Celeng Pak. Asem. Kayak anakmu kayak aja kon nutuki panggung kayak aja taktik-taktik kayak aja. Nika anake Sarju iki. Engko nek kesetrum jong aja ning ngono lho. Heeh. Iki nggon setrum hati-hati anak ibuke wong tuane sing Darsih iki lho anakmu sih. Ah nek kesetrum kuwi. Iya. Priya Walah iya. kang olah budaya. Napa Mas Jolan? HP-ne jenengan nek kamerane ta mboten, Mbak? Lah piye no? Kok tok enak-enekno to. Oh, Ora ora. pas. Ora. Pasno, Mas. Yo ora pas wong awakmu ambane ngene kok pas. Di foto ki yo pas. Dipasno kae lho arep difoto. Oh iya. Kayak pre-wedding lho. Oh iya. Rasane kok ning Sorwe Jati ya. Pun pas. Pun. Pun iki kok ora krasa ya, Pak? Pengen dikerasakno apa piye? Upama Mbak Eni dadi bojomu ngono piye, Jo? Upama tenan lho. Tenan lho, piye? Apa nek dadi bojomu piye lho, Mas? Anu, aku kuatir. Kok kuwatir piye lho? Lah awakmu bange wis lunas warung. Aku. Iya karek sithik lah. Karek sithik kok anek wis dadi bojoku mbok guling meneh. Lah ngono aku ora guling sampean mbok guling sampean. Ah lah iya rak guling wonge ta ya. Gayamu kaya duwe dhuwit akeh wae. Kowe wani karo Mbak Eni ki apa duwe dhuwit? Lho. Lah iki agek golek. Oh iya iya. Ora gek golek kok ya umuk lho. Kok kaya Mbak Eni ora ijen karo Mbak Lila. Tak cepaki sing luwih enom Jo. Sing Dadi pundi, Pak, iki? iki nggurimu iki ada dua pilihan. ngatasi apa ora karo nom-noman. Karo tuweke kudu nglemprang ae. Aku sing ndi sayang kene. Oh, alah. Lah aku mau nek gak mbok jundeng lek. Aku koyokno iku. Mary lho, Mas. Wah, lah iki kaya jati longsor iki. Gendeng. Gendeng. Ayo, Jo. Ayo to. Sing adil to, Mas. Yo Kaya awak. kuwi lho kaya mau. Ha iki kaya jangleng penak nggon-nggonane lah iki. Nah aku lah ya penak. Kaya apa? Jangleng wae. Lurus ngene. Lah, kudu adil. Wis kaya tunggak semi ngene. Kudu adil. Selamat. Penak Mbak. Jajal. Penak. Nah, baleni. Saiki. Tanduk. Penak lho. Penak ya tanduk. Halah. Kowe nek gendong Lila kok semangat bareng Mbak Eni kok halah-halah. Ya, tidak boleh begitu. Harus adil. Model kaya jati dureng ngene kaya ape dadak ilmu. Genti Mbak Lila. Nah, genten nilai lho. Wes sing nom-nom mawon Pak Igit. Milih sing ngene iki isih ana pertumbuhan. Kok isih ono pertumbuhan Mbak Eni? Lah niki wis ora iso tumbuh nih Pak Igit. Aku tumbuh lho. Endi? Malang. Begar iki. Sowan menyang kutha gedhe
Umpama padha legane milih sapa Jo? Lila apa Mbak Eni? Pripun to Pak Igit to, masih mendem ciu ya milih sing ngeten iki to Pak Igit. Alesane. Alesane wong isih enom, dijak ngendi-ngendi ki ya pantes, jak nang pasar pantes, jak ning Mall. mall. Oh resepsi bareng ngono ta ya Resepsi Mas. pantes. Plus Terus one. aku gak pantas ngono. Au. Aku terus gak pantas ngono. Ay, syukur. Gak pantas ngono. Dijawab. Dek ini bar bobok Dijawab. bareng saiki mbok sio-sio. Dek ini bobok bareng. Ngono, mainmu ngono. Sarungmu kae lho sik nang nggon aku. Ana Pak Sugeng lho. Kene ana Pak Sugeng kene. Kenyataane ngono. Bareng bubuk, bareng aku mbok mbarno ning jaba awakmu ning kamar. Padha nang kamar lho ndek Ha ini. bubuk bareng ki ora poe nak dhewe. Awakmu ki sapa? Lho rek sapa lho sampean lho saiki ngono lho. Nyapa? Ndek mben ki lho janjimu karo aku sehidup semati saiki bareng ono Lila terus lali kaya aku iki. Sehidup semati ki mbiyen pas kowe ijek jos isih ayu isih langsing. Lah saiki model ngene mati dhewe ngono. Oh berarti engko nek nemu sing luwih apik aku ya mbok konokno. Ora awakmu Yo ngono kuwi. selawase. Ngono ku, Bu. Kelakuane lanangan yo ngono kuwi. Selawase awakmu. Rupane ra giedhek ngono kaya lewane kaya. Alah orang gadek lah sing penting rak lho. Gayane pipine dadak diwiru. Diwiru piye to, Mbak Eni? Engke ra omong mesti lho. Tuwek engkek. Awakmu ayu isih enom 20 tahun kas peok. Lah iku lho gayamu lho pipimu nek mbok wiru gene ngono. Lho iki asli iki. Asli piye to? Masa asli. Iki ora mbok lewono Mas. Oh, kisut bae. Walah iya. Oh wis tuwek jebule kowe Jo. Pipi kisut diwiru, Mbak Eni nek omong yo ngawur. Lah ngono kan tak sawang kaya diwiru ngene. Raimu. Genti Lila. Dipangku Jo Lila Jo. Wah, niki. Pangku Mas. Nah. Dangke. Ala enak. Lila kene yo cak-cek yo mapan ngono kok. Bocah ngene Ora kok. ngono sing nom-noman akeh kok yo milih sing tuwek to lilil. Anane iki Bu. Tuwek. Pemoleh gandrung liyane ya aku gandrung liyane. Ha iya, tuwek ngene malah genagang sediluk pe pensiun kok. Bendera terus kap yung-yung. Ketok mesra. Penak Mas. Hati-hati cantol luntu. Oh iya. Dikondisikan Mas. Sedap. Wajanipun dikondisikan. Asli Mbak Eni iki Mary Jo. Ala iya, mbok sing Ngene adil. beda kase. Cemburu ta. Alah. Awakmu lho disamang kongguri saiki koyo bak truk iki lho. Gak oleh body Mbak shaming trek ngono. ngebrui raimu ngono. Kok gantian Mas aku bar dipangku kaya dipangku sing adil karo Mbok Uwa. Alah, Sangsane Ketok Lila wis siap dadi mbok enom iki lho. Ya. Pangku Jo sing mbok apa Jo. Mangsane iki wong wedok iki ora ndek hati ngono. Terus dibanding-bandingno nang Lah, ngarep iya. umum iki. hidup adalah pilihan. Lah wong ana sing dipilih ki yo milih. Milih yo yo nyawang-nyawang. Wong yo ana sing tuwa barang kok. Masamu ora sakit hatiku. Iku senengane Modin iki lho. Hati iki ning kono. Nah, ati ning kene. Sakit hati. Kene lho ati. Wis kuwi yo. Geni Mbak Eni. Aduh. Aku tulung wacakno Yasin yo lho. Iya, engko tak tahlili engko. Aku ben kuat. Karo kembang Mbak. Kuning lah enak jebule. Nggih, Bu. Ora mau, Nah, mau. karo goyang-goyang ngono, Bu. Kang saking Kalau maju-maju sithik, Bu. ukir lah enak lho. Penak ta? Awakmu ra krasa? Dengkulku mblusuk iki lho. Kok jerumen gone Mbak Eni. Kok iso dengkul iso mlebu. Blusuk kebayak lho Pak Dik. Malah kebaya. Pikiranku sing Mas aku werna-werna. liyane. Ayo kebayak kedawan. Kok iso mak mbluk ngono jebul dengkul. Jare ta yo penak sing tuwa jane Pak Igit. Lah iya Iya, cetha. ngono, Dik. Bodoni kenek kok. Terus ke Mbak Eni. Ya. Suara kurang permana. Nuwun sewu Pak Lurah, niki umpamane jati medelane pinten niki Pak Lurah? 50 kotak. Wih. Larang to ngono ki. Larang. Lah iya. Nek ancen jati sing A1 larang awakmu iso cotok ngene kok.
Malah unik kok. Mbak Eni Majulang niku salah satu dagelan sing ahli bidang perkayuan. Ngerti iki jati umure piro, jati kualitas apa. Napa lulusan sekolah perhutani ngoten, Pak? Ora. Lah napa? Oh iki mantan maling kayu. Oh walah. Pak, niki lho maling kayu, Pak. Niki, Pak. Oh maling kayu adole ya ning deknen lho. Gini Pak iki. Iya lah omahe kae apike ngono ki. Kayu colongan kabeh. Iya. Tuku resmi ra mampu. Aja ngomong-ngomonge aja tak plinteng lambemu. Lagi roh aku, Pak. Ana 3 meter 20 kotak nyang-nyangane 2,5 ya. Nggih, Jo umure kayu jati iki ukurane piye kowe nek nonton jati iki umur pira iki piye ilmune? Jenis jati itu beda-beda. Ada yang jati kapur, terus lurik-lurik nika nek cara nggen Rembang jenenge dureng. Lah enten sing jati mulus. Ha niku setiap lingkaran itu usianya 10 tahun. Oh, sak geretan. Sak lingkaran 10 tahun itu kan ada toh nek jati Diketok ini ya. Niku lingkarannya ono 10 tahun. Kita tinggal mengalihkan berapa lingkaran. Oh nek 5 lingkaran? Ah nek ngeten iki cara jati yo nembe 15-an tahun jati stek ngeten iki. Stek. Mbak Eni. Ah niki jati Bangka iki. Kok iso bangka. Iya, tapi ya malah larang to nek luwih tuwa kan malah larang kok. Larang nek ora kena longsor. Genti sing jati stek iki. Ayo. Ya. Ayo. Ning wasesa Kok koyo jijik ngono to, Nduk. ngempet muka kula jeneng. Langsung ae Nduk, ayo. Nang raine. Awakmu provokator ngape kala-kala mbek sing nom bareng. Nandonaning Hangung remarang bendara Tiah sulistya picer ngincangake hale Ben Adil sing nutup sing tuwa. Nah, biasae tuwa ya tuwa rasa diayok-ayokno. Lho. Ayo yen piye Kowe lho? omonganmu karo Mbak Eni kok atos. Atos piye lho Mas sampean iki? Umpama niki kan lho pengetane wong ancen jejere Piyai Putri isih legan ayu lumrah. Lah aku biasa lho. Biasa apa wong irungmu mbok bles-bleske ngono kok. Iki asli pesek lho Mas. Masa? Asli lho. jenengan lho kok. Oh iya. Kok ngelokne Bu Lah Eni iya, irunge ngelokno. dibles-bleske jenengan barang nek ngomong ki ya kakean gaya kok. Gaya piye? Lho kok tutuke kok dimajok-majokke ngene mbok ngomong biasa Biasa mawon. bae. Kemone ilatku kedawan ngono. Lho terus apa hubungane? Ilat kedawan terus nalika lahir ilate kedawan ape diketok bidane ki mbokku ra oleh. Oh gue mah. Nggo eman iku Bu dokter pun Terus? timbang ilate diketok untune mawon jokke. Oh alah digeret ngene. Arep muni merongos. Gendang ning panggung ape ngidu ayo. Ngidu lambemu wong untune iki terae mrono kok ngidu. Kira arep ngidu. Biasae Mecucu, mingkem sing mecucu. genah ngono lho. Lah mingkem ngono dak yo ganteng le Om. Ngono dak yo mbarek Sapi kuwi. Malah kaya cepot. Copet nek iki. Sesideman aja. Ah. Terus no sesideman. Hey. Mbak Eni, yo.
ruko ngarep pincung urip ana kutha gedhe gawe tak tukake isine apa-apa wae nadyan sesindeman mesti tak wujudke Matur nuwun Mbak Eni Mbak Lila. Nggih, sembah nuwun. Para kadang-kadang ya rawuh. Komplit sepuh pini sepuh. Waduh, Kengramane bapake Mas Aji Setiaji paring berkah. Iya, nggih Mas Aji iki sing garap cakrane ngret iringane Mas Aji. Oh, nggih sembah. Kene nggon seniman seniwati, Jo. Nggih. Grup kerawitan Guna Laras ki tetep eksis. Nggih. Ing Bali desa kok wonten gamelan. Bentuk nyata Bapak Gondang kuwi tansah nguri-uri seni tradisi. Leres. Genti sing saka Blitar, Jo. Nggih, Mbak Yosi Dian Pratiwi. Manut. Kene Mbak Yosi. Blitar kutha cilik kang kawentar. Selamat malam Mbak Yosi. Selamat malam Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sowan wonten Gondang Subah Batang. Anjir. Menika warga Gondang mengeti ambal warsa kamardikan Republik Indonesia. Wah, luar biasa kompake warga mriki. Ndongake napa dhateng warga Gondang mriki Mbak Yosi? Nggih mugi-mugi warga Gondang mriki sedaya tansah ayem tentrem. Amin. Dipun berkahi Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bahagia sejahtera rukun selalu. Amin. Tambah maju tambah berkah. Amin. Niku ket siang pun ruame ket pagi, Ding. Nggih, mun karnaval. Karnaval nek son horeg. Nggih. Aku turu kaya dibleni. Geder terus ngono ya nggonmu. Kuwi nyewa sone julang karo Oh, Mbak. gitu. Nggih, bagian. Lawang buri iso ngantek ucul dhewe. Oh, kono kok. Angger geder ngono kae wah. Nggih, son herek. Tadi yo kuwi yo Sasmita kok Jo saiki lagi training Rembang bareng nang karnaval iki nganggo son herek. Ibu-ibu ben joget ning gurine. Ngene lagi ya. Kuwi training ndi-ndi ya pralambang Sasmita nek negarane dhewe iki lagi rada horeg ngono. Nggih. Iya sih. Iya, Wis ora karu-karuan sing penting melu ndonga mawon paigit. nggih. Oh saiki sindene jenengan wis apedo prei kok. Meh ngopo? Apedo melok kocek bawang saiki. Kocek bawang 700.000 ku. Lah. Bojoku takon nguli semen sak 100.000. Lu wong timbang tetiyo kok ya ra. Sak 100.000 lho. Ajakmu. Ayo, umpama kocek bawang 700 ngono awakmu tak koceki pira? Gratis nek aku kok ojeki. Aduh. Jali kene. Piye Jo, upama Yosi dadi bojomu piye Jo gelem kowe mesti. Enggak mau aku. Masa
aku terus maring ngono dijodohne karo garangan. Aku lho cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Kok terus maring ngono oleh tikus Kok, God. Cek? Ya ndak mau loh aku. Umpamanya Malu bang- dong aku nanti malu sekali. Lah, Mau Nek. kemana-mana goncak ini. Aduh duh. Nah Jadi, ya Bang- sih cantiknya Indonesia kok terus maring ngono Ora. kok garangan. Ya ampun kayak Lah wis ora ndi bojo repateken. Kowe di bojo Yosi seminggu mati kowe. Tenan nasibku kaya kerupuk Bandung. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Cilik alum bongko Pak iki. Ngono. Model ngene iki ya cocoke wah dijak nyapa? kok ning alas kok dadi mantri wi. Bengok-bengok. Galak wi ngamuki wong. Heeh. Apa sing tak ning alas ya sing tak amuki wit-wit tak ya repot aku. Yosi nyepelekke di bojo wong elek, ora ngerti fungsine wong elek. Hah? Emang duwe bojo wong elek ada fungsinya? Duwe bojo jolang merongos cetake jo, kandhane jo. Engko dekne gelo bareng krungu ceritane. Awakmu ki ngerti ora fungsine wong elek. Gak. Wong elek iki lho awakmu ape lunga setahun ra balik, wong lanang tenang ra ono sing ganggu. Kuwi siji. Segindas elek. Heeh. Kok gek terus nek ana timbalan kae resepsi sepeda motoran goncengan kae. Oh nyumbang, Pak, nyumbang. Motormu ora bakal ilang. Kok ora iso irang? Sing wedok ayu mangan resepsi ning jero prasmanan, sing lanang nunggoni motor. Oh. Kuwi sing nomor loro kok Lah nek bojone ganteng padha buah kabeh. Ah montore ilang. Iki sing sasi suro penting di bojo elek. Lho kok ngono? Oh, lah nek wis ketoke mboseni nggo tumbal. Demi teh wedi lho sampean. Piye to ya? Wong ora perkara rupa, sing pentinge ati Ati. talining tresno. Emang iya. Lah sing penting atine terus mari ngono bendina pethuke alah ya Allah elek neh. Ya carane ngono. Lah piye? Oh, saiki wis ditentukan dari bapak-bapak polisi kok. Lah piye? Biasane bapak polisi iki mengendikan helman ketika naik kendaraan. Lah ning omah bojomu elek helm iki terus tak ya padha ae to. Iya kocone helm dikei foto Lah iya. wong sing ganteng. Larasnya pelok Pak Pito ya. Pelok Pak Devi. Mbak Yosi ben gandrung karo jolang. Astagfirullah. Nyapa. Gandrung garangan neh. Anane ya gur iki lho, Yos. Wis barak tilake Mbak Eni karo Lila lah aku. Pih, jan ditilaki wong loro lho. Penak tilak timbangane agi pisanan tak kandhani. Penake iki lho nang ngendi? Agi pisanan malah golek nggon sembarang ning lah nek tilak ra kalek gelaran ngono wae wis genah. Plek ngono. Jolang surjane anyar kok ya. Oh iya toh? Iya. Oh iya, apa anyar. Arep rene iki lho modal nek niki. Lho nggih to Pak iki wong suwaning Subah kok nganggo ecek-ecek. Jarene ki mbiyen kulino dolan ning Subah kene. Nggih Pak iki Ngopo mbiyen aja? damel bak truk. Oh iya. Oh iya toh? Kene tukang gawe bak truk. Trukmu kae. Oh, bak nek kok Subah anti sempal. Oh iya. Ki buktine bak truk Cakraning Rat ya made in Subah. Oh iya. Iya. Oh, nggih. Seminggu dadi. Cepet teh. Cepet. Ya jolang mbiyen sing masahi kowe ya aja mbiyen. Nggih, nganti saiki urung lunas jenenganmu. Oh iya iya. Oh, ping 8, ping 6 agek entuk ping 4 e. Oh lali. Sesuk elinge aja. Nggih. Payah sesuk. Heeh. Kangenku tanpa upama. Tek-tek kangen tenan karo jolang. Merem mau. Anu nek tembang iki sesuai dengan narasinya lho. Kangenku tanpa upama. Engko aku embo-embo momo terus awakmu meksa engko aku terus mbok ambungi ngono kuwi. Penontonnya kita kok ora drimo aja. Ora enek lho wong sakmene kene sing merestui ngono tak mono. Merestui kok lho iku lho ngerti ora lho. Mrene piye? Kalah rai menang nasib. Lho. Ngerti ora lho. Iku tak leb-leb nek yo dadakno. Aku seneng kene nek diocek ya padha wae kok ya. Kangenku tanpa upama. Wis to mbok arep modelmu ngene iki rupane iki ya kaya munyuk, ngerti? Ora usah di gaya. Wong lek wis elek ora usah kemelek. Awakmu ngerti keistimewaane munyuk. Apa? Oh, lah nek kadung nempel. Angel lucu le. Kepengin ngerti to digrayangi munyuk. Gak. Ono maju ono.
kaya ayu-ayu dhewe nek ora macak yo elek ngono. Kowe ngerti ya? Kowe ngerti to, Jo, nek ora macak elek ngerti, Jo? Halah wong sore mau urung dandan isih nganggo daster 7,5 ni kaya ngono kuwi. Gene aku. Mau sore urung macak Ya pancen cantik aku. Cantik apane lah untukmu turu lho tak foto. Fotone piye? Masa aku ngono. Iya sumpah lho. Isih. Ora. Apa tak share ning grup? Ngono jajal ndi kok ngopo? Grup apa sing kok share ning grup apa? Engko tak pokoke di grup khusus sinden ngoweh pokoke. Mong sliramu. Aku lebokke, Jo. Melok iki grup rumpi ibu-ibu kok melok. Oh iya, Ding. Naing Ya bos, sumpah lho, aku dadi wong elek lah bersyukur sinden-sindene tanggo bojone ra ngarah cemburu. Iya. Tenan. Kok iso yo Ra ngono? ketang raya elek wong karepe jane padha ae lho. Kang dadi telenging ati. Bojoku ki anggere kemis sore ki ning nggonmu ya melu grup WA-mu kuwi, Jo. Kelompok ibu-ibu wong 10 ngono kae. Iku mboten grup WA apa iki? Apa kae? Bang Mekar. Arisan Bang Mekar. Lah iki anggotane iki wong 10 iki yo. Nek nglumpuk ngene terus do ngopo ning pendopomu kok do ngadeg ngono. Ngene ku ada tata cara sendiri Pak iki. Tata cara piye to? Nggih biasane nek bar pembayaran bukune menika ditulisi ada anggota-anggota ngoten terus ada perjanjian. Perjanjiane piye? Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Iya, terus Apabila yang lain belum bayar, anggota harus nalangi. Lho niku politiknya pinter Pak Igit. Kenapa dibikin grup? Mergo nek ape pencairan nek ana sing ra mbayar sing nukari kancane dhewe. Oh. Petugasnya ora perlu repot. Walah kerupuke Akhirnya, teko. terus kerupuk Bandung. Cocok. Terus ya. Wes lamas anggonku nunggu. Sesuk yo pantes yo, Jo. Yo sing dadi bojomu sesuk. Dan Pantes. wong anten pisanan niku apa ae angel kok Pak Igit. Lah nek wis suwe ngene iki ya manut Ora ujute kok. apa-apa ya. Ya wis ora apa-apa. Ora apa. Ora masalah ya. Alah kok yo ketok tuwek. Wis ape swidak lho ya. Oh iya toh? Lho Ya kiku piye? alah. Ulang tahunku wingi wae lho digedhekno biasane ki ming nyumet lilin. Alah dirayakne. Ulang tahun iki pancen umume yo nyumet lilin. Nyumet lilin to, Mas. Oh lah ndek wingi niku malah nyumet omah kok Pak Igit. Kok iso nyumet omah? Iki jenenge kobongan. Ora percaya. Iso kaya meriah. Jenenge milenial kok. Ngene kok. Terus ke coba Jo kowe sing nembang Jo iso nembang apa ora? Nanging, Kok ngelirik, teko nanging, kok teko lirik nanging. mangkok ae. Enak ya Pak ketoke. Pak niku kula ampun Sauto kei mangkok iki. sing gambar pitik lho Pak Ndingi tau dikei gambar pitik nelek kok Mbak. Kuwi gambar. Pak ngono dhek iso nelek. Nanging ayo gage kok pangan noleh ae po. Betul lek kamu. Nanging mung ledo Wes rasa kodhokne. Sakmune. Oh, piye? Pancen julang senengane ora medun kok, Dek. aku anggere ono ngene iki ora konsen aku ya. Ah, wis elek aku weh. Gage, aduh, engko tekan nggonku adem engko. Iya. Dingi teko nggonku iki wah sok ono do pedhot kabeh. Suun kok iso pedhot iki. Ora to. Piye? Lah saking suwene kene urung rampung soto teko lah aku linggih sokone pas medhot pedhot kabeh. Ngelingono nalika tinaka
Iya. Seliramu. Seliramu nate ngendika tresno lahir terusing Oke, Mbak Yosi ora dhewean dikancani karo Mbak Putri. Ayo Put, enak sob. Dadi ya ana sing tuwa ana sing nom Oke, yo Pak. adil kaya apa ya. Persemengan. Mbak ini karo Lila, Yosi karo Putri. Wis pasangan mutlak iki kok. Pasangan wah. Pasangan ideal ya. Ideal iki. Engko Melani karo Edi. Edi sing nyuting. Dudut nek sing Pranatacara sore mana Pak Edi. Kayak Pranatacara basa Jawa rasa Madura. Wima kali sinten Pak? Bima wis karo sapa-sapa ora apa nek cocok nek ini. Atos-atos lho Pak Devitoyo nggih. Hati-hati niku mak mek. Ha. Lagune Sumanding nika request saking kadang-kadang panitia para kadang Karang Taruna Gundang. Sumanding ngangge gamelan to Pak iki? Ya nganggo. Alah, biasane ngertose kula enten origin elektone ngono. Mboten iki nggih saged. Sumanding menceritakan napa Mbak Putri? Sumanding itu menceritakan tentang cinta yang banyak rintangannya. Tetapi kalau cinta Mbak Putri kan nggak banyak rintangannya kan? Enggak banyak karena cowokku das-des, Pak. Oh, das-das. Alah. Sebelum menikah tidak ada rintangan ya Mbak? Enggak ada dong. Tapi setelah menikah? Wah, Alah itu kan wajar toh Pak wong jenenge bumbu. Wah iya. Alah. Kalau enggak dibumboni gak enak. Wah bagus pada Royco. micin. Nggih garwane Mbak Putri ini priya sing jujur, priya sing setya bukti kare wong wadon. Panjenengan kudu sujud syukur karo sing gawe urip entuk garwa Mas Bagus menika. Tenane lho. Menika pepetingane wong lanang. Masam. Sak jujur-jujure wong lanang niku Mas Bagus. Nah. Siji Mas Bagus, loro dalange. Alah yo ngalah. Alah. Kowe kok halah-halah terus Jo? Kowe ora percaya karo aku? Alah nek bagus lo percaya aku. Bagus sih saking jujure ngantek mau nyambut gawe adoh. Sing nyaron iku. Nggih. Nggih. Saking jujure. Elah ya. Kowe aja alah-alah karo aku. Nek anakmu tak jak ngopi neh ya. Alah yo. Kok tak pengengok aja wis. Angger kumpulan karo Pak Ikit blokir aku. Rencana sing anyar apa ki rencana sing anyar? Apa kon genti bane mobil ki kon genti gede cilik. Sumanding di MC ini jawang sampean gadah campur sari, julang nyampur sari. Sopo ngerti tahun ngarep julang nyampur sari tekan Gundang kene. Nggih. Sugeng dalu sinareng cakra ningrat campur sari. Sedaya warga Gundang Kani Martika pinarak kanthi skeca wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi juga didukung bersama di soto. Kok Dek Soto? Iku ana soto tekan nang ya. Yo nganggo basa Indonesia, aja ki ning lapangan nganggo panggung rejing sarene yo. Oh, sing yo. Selamat malam, apa kabar, bro? Ana ekone. Malam hari ini bersama Cakra Ningrat Campur Sari, Yosi Dian Pertiwi dan ada Putri. Kurang gede suara MC orkes ini gede. Selamat malam semuanya, bro. Nganu yo masih bareng bersama Cakra Ningrat ngono. Yo kurang gede jone. Yo gede neh. Yo sithik neh. Yo alah angel kabeh. Oh, ape luru beras sekilo kok angel kabeh ngono. Disimak kanca-kanca Cakra Ningrat Fans Club Korwil Semarang ugi saking Jonegoro JJL Jagat Jenar Lovers. Wah iya. Manto Pak Kasir sak kanca wis sembah nuwun. Menika Mbak Ira Taiwan sembah nuwun. Pak Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto sembah nuwun iki bar pengajian Ahad Paing ning rumah dinas rektor iki. Ayo sembah nuwun. Lagune Sumanding dados.
kekencare ratri gurit jagat bareng lawan si reki nata bunga ngreng Indonesia ya bersama Dea Putri matur nuwun Mbak Yosi kali Mbak Putri. Dedeh. Bareng lagu kuwi iso nyambi lontong soto ya saya. Nggih, Pak Igit. Ketok enak. Wah, ketok enak. Seger. Seger, Pak Igit. Anu pesen melih niki sing setunggal sego tok, sing setunggal iwak.